dikandani ngeyelmu kaya ngiram. Nek jenenge kena corona kowe iki nulari kabeh sak keluarga ngerti ra? Moncang mancing kaya ora nek dina liyane. Engko nek wis ora usum corona kowe mancing sedina utuh ora usah mule. Sik tak jebokke kursi. Kandani ngeyele ngiram lanang dikandani gur kon enek ngomah ora gelem. Kene mancing kene wae. Ning kene tak golekke iwak. Mancing apa to kuwi nek ono kuwi. Mancing kene. Kene, dikandani nek jenenge corona kuwi nular, Pak. Bek rene ya gage. Tak kei rokok. Nyo. Iki rokokan neng kene wae, eneng ngomah tak gaweke wedang. Rene linggo kene. Kene linggo kene. Mancing neng kene wae. Tak gaweke wedang. Iki ngopo to, Cak? Do rame wae. Lah tibake go rame, bae go bingung arep mancing usum corona. Mbok yo do turu-turu kan ayo, turu bareng kana, bareng-bareng kana turu. Anakmu lanang dikandani ngeyel bune. Mati sabar lho, Mas. Wong kok gur moncang mancing bae. Nah, nek ngene iki kan penak to mancing ning omah nunggone bojo. Pak, tak gur seneng iki yo bae, Pak. Iki ngopo melu-melu? Bapakmu iki gur moncang mancing. Ora ngerti nek corona usum corona. Corona kuwi ora ngerti nek corona kuwi nular. Pak. Ya gas juk kene bas nang mbokmu iki lho. Aku jalan-jalan sore lho, Pak. Ora jalan-jalan sore usum, Pak.